kawitan wiwit donya ngantos ing delahan. Laju katindakna pinidak kang punangan 3 pecah padha sanalika. Pecah pamuring punanganten Sarimbit tanggaping Sasmita riseng punanganten putri Dya Hamiji samparanira ingkang kakung kanthi warih ing salebeting Bokor Kencana katon kambang kumambang sekar triwarnaning sajroning Bokor Kencana kinarya Hamiji samparanira punanganten kakung sirna ilang Kang Sukerta ya kaunjan tirtawening mijil saking Kendi Prahatana maya-maya candrane linurupan sinjang kang awarni rekta miwang seta punanganten Sarimbit dening Rama mewah ibu binayang bayang kari ginendong saking sasana jebuk tumuju sasana Tawangarep ya sasana mulya. Mengkuwerdi tinuntuna tinedana ing margining kautamen. Rahayu salaku-laku bagya mulya kang sarwi pinanggya. Kaditene kekudanganipun para pinisepuh dadya kaken-kaken ninen-ninen wiwit donya ngantos ing delahan katelah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah labet. Kekalina sinaosa kawistara. Wis ngancik ing alam kadhewasan nanging parandene majih cubluk ing pangertosan kirang ing seserepan mila datanama muka. Ginendong mengkuwerdi ulang reh saking Rama miwah ibu bab seselepan kene kebur wonten ing madyaning Bebrayan Lebur. Tumapak pada punanganten Sarimbit tumuju ing sasana mulya kang humiring sawurenera Kadang Besan Sutresna nggih nyuwun Bapak Mariono tenasan Ibu Marsi. Ya kapratitesaken ugi Denira Pinarak lan Inggah Mangakombo ngapit Sekar Cempaka Mul ya sarakit nggih punanganten Sarimbit. Manuk Semengtur Kasa sesanti mring luhuring Ibu Pertiwi Denira tumapak padha Rama miwah Ibu punanganten putri mapak rawuh Kadang Besan Sutresna kapratitesaken dening Ibu Dewining Pepaes nuwun. Mandhap saking sasana mulya mandhap saking sasana rineng Rama miwah Ibu punanganten putri kanipun Bapak Badali Talasan Ibu Sunarti anuju prana papan sinengker ing Ngansanira sasana Tawangarung ya sasana rinengga mapak rawuh Kadang Besan Sutresna kanthi kebak
rasa sutresna asidenira nampi rawuh kadang besan sutresna kanthi ajawat asta lan kebaesem kang muji